Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Selamat beraktivitas masing-masing. Ki mau desih ki isu-isu ki wis dikabari karo Mas Lali mantan guys. Desih ki nyapu ning emperan, ki diceluk Mas Bagus. Deseng. Nggih Mas, ana apa Mas? Anak truk guling neh, Lho, nendi? Aku ki kaget ngono guys dikabari iki. Ya Allah kok diluk-diluk kok ya truk guling ning sawah. Truk guling ning sawah ngono nek gak truk nabrak masjid ya truk guling ning sawah iki kedua kalinya lho guys iki. Dhisik muatan watu kumbung, saiki muatan jere kamang muatan rapia ngono jerene. Sing wis do bar ndelok-ndelok ku lho guys. Kabare. Lah iku terus tak tekoki, "Lah sampean tek roh nek nganu apa wis nganu Mas, wis ndelok kok kono." Nganu dhewe Mas Ajis mangkat ning mbaon tanda, lah iku nglewati, ki mau aku ditelepon Dek Ajis ngono, dikabari nek ana truk guling ngono. Ya Mas delok. Lah gak Dek nek sampean rono ndang rono ngono terus dhisik gercep ngajak Mbak Pur. Ayo ta ndelok truk guling. Ayo kae dinteni adikku guys ning jowo. Mangki sing wis bar ndelok-ndelok ki yo tak tekoki. Anu wong wis ndek bengi jam 4 kejadiane kok ngono. Walah, lha jek enek wong pura lek ning ngono. Walah yo jek akeh mau yo jek enek wong do ndelok ngono. Turut-turut dalan ki pokoke sing liwat ngarep omahe dhisik niki pokoke do bar ndelok ki tak tekoki, guys. Anu kuwi truk muat apa Mas? Aku truk muat rapia. Kok kejadiane ku lho guys. Kronologine iki kok yo ning tempat kuwi ae ngono lho. Maksudnya iki kena apa ngono kok wis kedua kalinya iki truk kok yo guling ning sawah-sawah ki terus. Ayo Mbak Pur negake. Iya, aku selak bar gawe ya, Ndek. Delok malah anu yo guys, iki mau gercep pokoke dhisik. Urung masak ya wis ndelok sediluk pokoknya. Adalah laka guys, iki truk masuk sawah. Oh, terguling di sawah. Muatan rafia. Rame guys. Truknya terguling. Yo. Mau tak dohne Pak Su. Wong tak kon delok rene iki aku ora ngado sih jere. Lah sa biasa madhep nggurine ya. Ayo Le, kaderek. Aku ki ning omah ki wis, aku melok kocek Mbak Masam. Sing tidak Mas Parman aku ya. Iya pokoke yo ndi anggere nek wong yo melok aku Masam, gak tau ning omah. Jarang ning omah rek aku, Dik. Iki mang lho prei iki. Walah lho Dik iso mlentung lha apa? Gede icir berarti. Oh alah. Ayo. Ya Allah guys, pokoknya niki kejadian niki. Tok grabahmu kok. Ora, aku yo grabah awe family online sing nukokno ki yo kok HP ngono kuwi. Aku yo gak tuku dhewe, Mbak. Kuwi awe wong-wong kabeh ngono kuwi. Macan-macan iki ora tuku dhewe. Ora yo entuk kiriman kok nggone ibu. Sing ngirimi ibu wonge ning Taiwan ngono lho. Lah yo kok Kabeh ki awe wong kuwi. Lho guys, iki Mbak iki nyadran guys, sedekah bumi ngeteri sego desih iki lho. Diteri sego ngene esuk-esuk. Oh, alah entuk rezeki guys, denger ora masak Mbak, aku niki mang. Kae ngesop kalau aku ape. ben dipangan kowe iki. Oh, lah. Linda prei iki. Dinda lah tas Mbak. Saiki tas, heeh. Kelas siji SMP anggekan anakku. Heeh. Nggih siji SMP. Sedekah bumi. Lho ngemul ki apa Mbak nganu?
dinane iki? Kliwon. Oh alah, biasanya ambek kene iki dhisik kene rek. Adik wis. Yo biasane Bapak, jak rene lho Bapak tak gekne kopi. wonge wek Jajan nih guys. Bugis karo apa Mbak iki? Nogosari. Bugis karo Nogosari. Alah kok gedang lho kuwi ae awe wong-wong kuwi lho. Iki dikeki Mas Arif ndek ngirong cengkeh kon nggawa kabeh. Oh alah kono ya penyadran. Enak apane Mbak? gak tau enak apa. Buka koyok kene rame ngono kuwi ya. Apa ning kamar mandi? Nggih, enten ning kamar mandi. Apa aku jenenge? Iki nek rong dina nek balik yo di mesin cuci kok. Alah nek mbah-mbah ki sak gelem kuwi Mbak kuwi. Bengi Dinda ki nek mbah-mbah bengi malah senengane. Alhamdulillah guys, entuk sayur, entuk segone sak wakul. Entuk jajan. Kisih iki. Ora mbah-mbah iki kok sore Dinda ki. Mbah-mbah ki pokoke urusane Dinda, Mbak. Lempet-lempet mbah-mbah wis urusane anak wedok. Kadang nek ngumbahi malah sore bar ngaji ngono kuwi diumbahi bengi. Gerabahmu ora tau mbok nggo wong jeneng kenal. Endi? Lho, kuwi bendino tak nggo ae kuwi nek goreng-goreng angger bar tak nganu tak cuci neh ngono kuwi srandelan Mbak kono kuwi ngembes kok ning sikilku lho nganu teles. Ngembes. Dok. Njajal aja dipake malah mbet. Heeh. Kaya Iki tanggoku. walah iki nek nganu Mbak ning lemah tok kuwi wanyep terus nyok-nyok ngono kae lho. Nang sikil hanyep. Mulane iki paping kok latar kae dibenakno kene karo anakku lanang tak benak ning nguri kene mak. Lah neh ndang udan banjir. Jambet kok apalagi ra dipake. Ayo. Tanggoku ku lho sakrono ki do. Nyok-nyok kabeh Mbak. Mlaku sekalian ning ratan teles kebes ning jero. Ning jero omah malah wanyep tenanane. Ayo. Walah kayak anak lanang iki malah ning kono ae. Le, kene lo melok ning nguri Le. Oh gak apa-apa. Tak Aku ya gawekno wedang. Kene ayo nang omah nguri. Tak gawekno wedang sediluk. Lah nggonmu umpamane lagi peki ngono yo. Walah yo nganu Mbak jenenge udan ae kok ngene lho, gak tau prei lagi lho ya ini mendunge kok ngene. Aku ki koyo ditanduri udan pirang-pirang dina. Lah yo. Banjir ora ora. Banjir pas Walah dhuwur tenan ae. Kuwi anake ngembes iki ki apa ngisor ki wis dicor. Ki kan kudune kan ngrami kene-kene. Kudune iki ngene iki lho kuwi nganu Mbak, talangku ki ngene lho nek udan deres amber. Amber pokoke. Ora udan dina yo jete yo garing. Iki udan iki malah ndung neh. Nah yo, lah iki ya ini wis kok ngene. Piye sih? Kok yo Kono ora yo dhuwur padha yo. Jese berani tekan di sekolahan ku yo. banjir. Iki tiap desa ki pokoke enek ya jenenge banjir ki enek. Pokoke sing nggon ledok-ledok iki tetep banjiran. Keruk malah nemen Mbak. Bendungan keruk kuwi gak yo malah omahe ngene iki ngantek teko kene tok ketok ngono. Lha iki daerah Mojorembun malah parah. Keruk masuk Bendungan. Iya. Nak mlebune Keruk ngampel terus di desa lah pokoknya tiap desa ki enek. 3 jirene kok. Lah iya. Jere 3 tapi kok lah ya piye sakwise? tapi beneran iki sing male. Nggonku sing sak nggon. Mbah ki jere do rencana ape do nyebar neh. Kabeh tapi sing andeng kula Karanganyar koyo mambu gering ora kan iki gering rupane. Nanti kandang. Oka sing Karanganyar andeng kandang apik. Tak salinane ya guys iki segone sayure. Ini ki padahal ki ora apa-apane lho guys. Dulur ora, tangga ya ora. Omah iki adoh karo mriki sih guys. Omah iki adoh banget iki. Tapi wong kanca wis piye ya guys. Pak Suki gaene tuku sapi rono ngono kuwi. Pokoke dipercayalah Pak Suki nek apa adol sapi iki mesti yo ning Pak Su. Dadine yo terus koyo dulur iki guys. Sayure sak ngene kae. Ya Allah. Nek ngeteri iwak kok pirang-pirang ketek men.
menyala guys. Ayam kampung. Matur suwun lemah teles. Gusti Allah sing teles. Segane sak wakul. Ora petang sakmene iki kudu dingengehno. Dadi jare mbah-mbah jaman dhisik kuwi, mbah-mbah nenek moyang ya, guys. Nek diteri rejeki wong kuwi ora ketang sethithik kudu disisakno. Dadi rezekine awake dhewe iki ijek ngono, guys. Jarine wong tuwek-tuwek nggih, kita ijekno sak entong. Alhamdulillah, esuk-esuk wis diparingi rezeki. Ibu Gis karo Nogosari. Guys, monggo sarapan. Kayak tak gawekne wedang, guys. Gekno wedang, enek tamu ki mbuh piye-piyene digekno wedang. Iki banyune wis molak-malik. Teh guys, tapi kok teh lawu tak bingung. Kene iki tak kei bak gedhe iki apa, guys. Nek udan terus iki banyu kotalang ki trocoh. Dadine iki persiapan ning kene iki ae. Nek sak wayah-wayah udan kok tak tinggal ning ndi iki dhisik pas gak ning omah iki dadi wis siap ora usah nadoi. Dadi kene iki gak becek kabeh. Nek udan iki trocoh kabeh, guys. Banyu kotalang, talang iki mrembes sithik-sithik. Ditokno ya, guys. Ya adae dikelompokno ning kono dadi siji. Iki adae. Sik, Mbak, lho iki lho tak gekno wedang, urung-urung coba balik sik. Tak gekno wedang kuwi lho. Memang tak karo kone Mbah Jo berarti. Tak isane sik piye, Mbak? Usah. Tak nokne sik wedange. Tak gekno wedang ki lho anak lanang kok. Jadi tak isa
usah sik, Mbak. Ora usah. Engko aku dienggo neh urung nang kono lho, urung nang kutukan. Walah berarti kok kono sampean ngorene dhisik. Mbah ya turun. Saya diombe sik wedange. Matur suwun lho Mbak nggih, pokoke selemah teles Gusti Allah sing bakal bales. Aku ki anggere Muga rezekine lancar. Yo jeru ngene iki lek anggere munggah medhun ping pira ono stek lek. Ndak Mbak, nggone sampean col bar diunggahno kaya dhuwur ngene iki. Malah lebih Lah iya. Alah mbah, iki munggah medhun ping 3 ngene rasane wis krasa. iki aja patek. Ayo. Ndang ngombe le, wedange ndang ngombe. Dek gak tak cukupno lepek. Cukupno lepek ya. Gak usah. Nek ora diweki iki mureng-mureng lek. Lawang dijuder lah ditutup mbokane nang mak. Angger delok iki nggunakake iki mbokane grisengan. Mak. Anu kandang kaki diladeni yo mureng-mureng. Meleran mele. Ora kepengin regae koyo ngono. Kali kaya enek iki ya. Dinggo awake dhewe somben Ya. nek rumah Cara pinter itu ya diludi. Lah iya. Cara wong tuwek ngandani pinter itu diludi. Wong kadang iki enak gawean kon kok mandani kok ati. Lalu nek tangi kuwi panas barang. Iki campur mate. Sampai iki nek jam 12. Kadang jam 10. Suwun lho Mbak, yos lemah teles Gusti Allah sing bales sing pinter ya Le, mergawe sing pinter. Montore apik ini kok. Anyar nah iki, Mbak. Nggih kae. Lho, entuk golekno kae, Mas. Iya. Alah. Lah sing Jupiter apa sing kawak kae berarti nganu. Sing ping pindho ya nek tumbas ya. Ya nggih pisan tok. Lah ya duwe apa-apa ya setiti. Nggih, matur suwun. Sene ku wae. Lah ya. Oh, alah. Anak iki pinter. Pinter lah ya, ora dulure, ora tanggane ya Mas nek ngemeno rene kok. Mbayani nek ndaku desih dulur iki tenanan, guys. Padahal kuwi wong ndi nek dipikir omahe nding cepu ngono ya Mas. Kaya dimeno rene. Gak diombe mbake wedange. Cek panas jere. Nek dadekno siji ya ngonone. Tak gawane mengguri lengsere. Aku tak nutukno entukku masak ya guys, ngesop. Enek tamu mang ya wis molak-malik sayurku wis tak pateni. Kompore ngono kok. Belum diincipi desih guys, rasane iki piye. Urung tak incipi sayure. Sop. Wis dadi Waalaikumsalam. Sinten? Ya Allah, nggih, ntarene, Dik. Walah tamu kok koyok ngene, Zu, kok terus menerus. Oh, alah nyadran, Dik. Alah. Nggih, Mang Mbak ngono nggih teko ngene. Bojone Mas Nar ki sapa, Dik? Heh? Walah, lah ngono kok penjeluk Mbak sapa? Apalku ki ya Mas Nar karo Nan. Rene ndak? Rene. Rezeki kok terus menerus kene mangke. Nggih ngesop. Nggih. Tak ibuane ya, Dik. Mboten. Ambek sapa Mang? Mbak Adit. Alah. Nggih. Ya gek mantuk bloko gak papakan dalan. Ora iki, Dik. Lho, mosok gak papakan ya?
Darane dong. Ya Allah, guys, rezeki kok teko terus kok ngene. Sesek tak bongkarane, guys, jajane opo iki? Oh, alah ya. Wah, lala kok malah koyo ngene. Koyo ngene iki lho, guys, ya Allah. Ya mendut rezeki. Iso-iso kok koyo ngene. Sayure. Kan rumah Mang Adik. Coba Adik. Rene mau nang omah nih. Wes tak salinane sik, guys. Ini Dok. Kan Rene Dok, mam gede nggih. Nggih. Tak tanduan iki, Dik. Betul. Kan sop iki lha kok nggih mateng. Mang pas Mbak Sutirah Rene ku mang anggih tak plung-plungno ngono. Mateng iki anggih tak pateni iki lho kompore. Sik tak salinane. Udah duduk ini Dok. Sayurnya tak kayak ini. Silusan. Panas sih. Wah, nyagrane saiki ya, Dik. Enak apane berarti engko? Mboten enten tanggapane. Kene sok ben rame, kene sok rene ya, Dok. Tanggal piro ya 30 sok Jumat Paing. Pak Suman delok sapi wonge, parane wong ngurus kemang. Mani cek iso jagongi wonge. Lagi mang di telepon langsung lekas ae. Oh tak gekno wedang kok nek tak sangoni Nduk sayang nggo tumbas jajan dhewe nggih ya lah nggih nggih sampe Pak De kula iki anake Mbak sok putu iki lho Aku Mbak Buni dengan mirip serpane yo malah yo. Alah. Aku yang mak medit. Wong Mbak Yune turu kene ndek bengi. Nggih adike ya wis gedhe kok. Oh alah kok gak ning omah lihat tak gekno wedang sedelok kok ning Mbung Anyar di dulur Mbung Anyar ya, Dik. Nggih. Kok sing pakem cara batan kok pakemu apa kok make? Pake. Kok pake ya? Bunganya gitu. Bunganya lu landing gudang bawang brambang. Brambang kini iki ya cedhak kini iki ya. Sing kono lor, lurung lor dhewe. Gudang brambang berarti nggone wong bapangan kuwi, Mas. Lah iya Lurung lor dhewe sing arah Bangi kuwi ya. Arah Bangi. berarti wong kok pulo ki. Paling iya wong nek sing kopake iki kaya bener. Ning kene ae apa piye, Mbak Bude? Nggih. Gak enak apa-apane ya kono. Nggih, matur suwun lho, Dik ya. Oh, alah. Mas aku mae. Rezeki kok terus-terusan ya teko terus ae. Lah wong mirip rupane ya mirip Mbak Bune. Lah aku ya kaget tok kemang. Assalamualaikum ngono. Assalamualaikum. Aku ki tak dunguk-dungukno. Sopo? Dadan kula larene anu Makbun ngono. Cek suri kaya kae dijupuki, Mas, dipangani kalong kok ngene. Entek paling kuwi. Nurah doyan piye wong Dinda seneng kok. Mang anak lanang ndak melok ning anu Mas Arif. Melok ning Ngompo tuh. iya ning omah kurang. Lihat nih.
Iya sing ngarep lho sing kaku setire iki gembot. Guys, esuk-esuk kok ketiban rezeki ya, guys. Rezeki nomplok. Tak salinane sayure, tak suntake ning apa, guys? Tak suntake ning basi. Dadi engko nek nganu penak karek manasi. Kaya ngono kae piye cek? Sego sak pirang-pirang. Sayure yo akeh. Yo enek bugis, enek apa? Yo Nogosari, yo bugis iki, guys. Samprang gaset. Perkeran iki yo kok desa ngumul, guys. Iki enek kripik. Kripik pisang. Rong bungkus. Terus sayure kene plastik. Sak bungkus. Sumpah ini Dok, lo sarapan dok, aku diteri sarapan kayak gini gitu. Enggak ya, ntar ini gitu. Iki lo sa, mama duwe boke sa. Sa. Ayamnya malah sak ini gitu guys, malah apa toh ini sayur ngedo sarapan iki lho Mbak Pur, entuk rezeki Mbak Pur. Allah, ya Allah. Lu ora ngono, jenenge sekesuk kok rezeki kok ngene. Nggone sapa? Basum. Lah ewa. 78 taman. Alah ning kene berarti anak Mas Put. Lho. Sarapan iki ya rezekiku sekesuk iki lho. Anak bugis lho penjane nek aku ndi untuk ngemul. Diterima. Kok sarapannya dra? Ping pindho ya kuwi. Andike mulih Mbak Gun mang terus anake neh andinge neh. Entang iki lho, iki kok ngene. Malah yo rezeki kok ngene. Makasih ya. Lah, Dek. Mak Nurul melok ngiwangi masakan kono. Aku memang ngata-ngata. Alah. Oh, alah ya Allah, guys. Guys jenenge rezeki kok. Ki mang dina apa Mbah kok apik men awakku. Dina Jumat kok kaya ngene rezekiku. Rezeki nomplok kok enek sing 78 bayi, enek sing putune Mbah Doto. Lah yo guys, rezeki. Bayane kok menyala tenan. Iki enak iwel-iwel, yo enek Nogosari, ya Allah. Segone dikek ning tunggu, sayure yo sakmene kae. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis berkah barokah ya guys rezekine, muga-muga sing maringi rezeki dhisik diparingi sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine ya guys. Wis tak suntake neh. Kok kaya ngene rezeki kok terus-terusan. Terus piye konsepe guys? Agi wae jam 10 pagi lah kok kaya ngene. Mas, kesete Dek, kodanan neh Mas. Keset. Lah yo kuwi. Lah gitu
yo ben garing neh ngono kok tak garing malah udanan neh. Piye guys iki? Mana harus dia lah. Lah sing ngumbahi sapa Mas? Sing ngumbahi iki lho ya aku. Jadi kalau ini dia aku. Lah karepku tak demek kok ijek ngene, engko sedina kan panasen lumayan ngono gitu. Lah kodanan ndek yo ora lali ra bentas. Untung desih wis. Maksudnya ora mi tegalan ya, guys. Kok yo nepaki prei esuk-esuk wis udan koyo ngene. Umpama ning mbaon ngono terus piye? Ganggu wong mergae ya, guys. Bahan ini busuk. Lah nek enek gubuke Mas kaya wae embaran ki ora nek gubuke. Dong giyup ni sor-sor gedang gak yo kanyepen nek gak nggo jas hujan. Apa gak yo anyep. Arek koyo tembaru. Anggek jam 10. Ayo anggek jam 10 nang wis koyo ngene iki piye? Sing gone cah-cah barang ki ya do mucuki. Ya ini wis udan, guys. Ning nggon bekukan kono. Kok wis enak sing panen sapa ya Mas Lewondo kok nggo wis nggo damen. Wong udan ya pemberian Gusti Allah ya, guys, disyukuri wae. Yes, anut Gusti Allah. Piye nek ngatur ki kemarau apa ki rendeng wis karek manut dalane. Manusia ki hanya bisa berusaha, berdoa, dene diparingi udan, dene diparingi terang, guys. Ini isane ki yo meminta. Ini ki kemarau jane tapi kok koyo musim koyo bulan siji ngono ki lho, guys. Dadi koyo tembaru.